Oke semuanya, selamat pagi Sabtu malam minggu rek. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya brek kanca-kanca, Sabtu sing kerja semangat ya. Mambengi udan, hawa adem, aja sampai aras-arasen, males-malesan. Ayo kerja pokoknya ya. Pokoknya menit minggu pray istirahat ya, waya ngitung hati ya. Aja sampai kerja itu terus sampai istirahat ya dino minggu baik istirahat ana rezeki dijak bojo anake dolen nang ndi ya siap-siap adoh pokoknya bisa dolen bareng keluarga seneng dolen itu gak kudu larang wis mancing ngono ae lho. Dijak nang ndi ngono lho, gunang sawah gunang kali delok pemandangan pokoknya sing murah-murah aja ya. Enake dina iki bahasa apa rek? Ambengi mare udan. Ngomong-ngomong masalah udan iki ajane aku ya kadang-kadang ya aras-arasen gawe ngumbah sepeda. Adine sepeda iki biasane nek bengi ngono tak umbah. Ya tak kosoki, tapi ini kadang-kadang ini udan ini aduh rasanya aduh pegel-pegel ngumbah, pegel ngosoki, lah kok dilalak udan. Ya gak masalah udan ya jenenge cobaan ya, dinikmati ya. Oke, perempatan Bakut kita lanjut ya, udan loh, udan roto apa nah saya kira musim udan rek ya, udan pancaroba tapi sing bahaya kayak gini gak hanya sekedar itu nyamuk itu ya bahaya, tetapi ya kena sing luwe kudu diawasi iki hewan tomcat. Jadi ceritanya aku jadi ceritanya itu anakku mari kena tomcat. Nah itu nang daerah sikil weteng ya, tapi kiriku kayak herpes tapi kok gak panas ngono lho. Ternyata melenting-melenting kepunyuk ibaratnya ngono ya, tapi alhamdulillah tak kayak obat nah. Ya obat adine obat itu mau gak rano garing. Aku gak paham obat ini bener apa salah, soalnya obat luka sih adine kayak salep gel ngono iku. Lah pas waktu itu pakai obat itu mau ternyata hasilnya garing. Adine ya wes tak gawe sementara itu aja. Adine saya kira tomcat. Adine kamar-kamarmu sing lembab ngono iku jalan dikebasi oleh tomcat. Tomcat itu kan hewan cilik ngono lho, sak beras ngono lho. Warnane ireng oranye. Ono sing ireng tok. Nah, nek awak dhewe iku kena iku mau mbok upase. Kuwi apa? Dicopot ae apa? Kaya langsung panas ngono lho, nang awake mbekunyuk ngono iku. Ya. Dan aku sing kena iki kan arek kan gak iso iku sih.
gak bisa ngomong sih, aku kena ngono enggak. Cuman deh karena aktivitasnya akeh, adine dolen ae, kita ajak dolinan ya. Biasanya ngono, kok gak dirasa lali. Ujung-ujungnya ono ruam nang awake marono bentol niku. Terus ono cairane. Oh, ternyata iki tomhead. Oh iya rek, wulan iki ono perayaan dawa. Nandi? Enak ya aku sih wis gak direncana. Dolen ya dolen, budal ya budal, enggak ya enggak. Terus menurut santai. Gak harus apa? Melok jadwal. Ya. Soalnya no hari itu gak salah. Dino apa ya? Kemis iku gak salah tanggal 8. Gua kenaikan Isa Al-Masih kok. Nah, kenaikan Isa Al-Masih dino Kemis tanggal pira ya? Terus dino apa? Dino Jumat cuti bersama. Nah, dino Sabtu hari kecepit. Bagian mungkin sing bagian kerjane kayak jadi pegawai kantoran. Iku cocok kayak tulis. Tapi nek pegawai kayak awak dhewe ngene iki wis selesai gak ono praine. Ya. Wis kerja ngono ae. Wis pokoknya kerja jalali donga. Ya, oleh rezeki sing halal, oleh bayaran ya digawe sing apik, titik akeh disyukuri. Wis gak usah muluk-muluk. Nek rezekine Grand Max ya wis Grand Max nek gini apa rezekine Supra X ya gak usah arep-arep CX ngono. Omene ngoyo-ngoyo ngono-ngono mengada-adakan sing durung wayahe ono. Itu wis apik daripada wadewe loro kabeh. Wis sak ono ae lah. Iki dalanan protokol Kak. Biasa iki nek akeh salip-salipan. Tuh. Biyen niku aku sik gawe sepeda motor Grand korban sepion siji. Adine disasaki wong kok lawan arah. Wis pokoknya ada ngalah ae lah. Apa sih? Toh kok ya ujung-ujungnya rugi-rugi dhewe. Moring-moring iku ya wis rugi. Oh. Dalanane rame iki. Ada wong budal kerja kabeh oleh sandang pangan. Kok dene Oke, hijau lanjut.
nang Sukodono. Oh, oh, rame. Bonge. Kok liwat dalan iki rek. Nek mele rada ngiri nemen, iku ya rada bahaya biyen iku. Tapi saiki wis ditambah kan lho iki biyen bekase bolongan. Adine wong sing biasa biyen iku memang arahe rada nengah. Lho rata-rata kan bolongane di pinggir, kake tengah. Makanya senengane nang tengah. Ngono lho. Ya wis sampai ini obrolane. Wis lan opo ae meneng nek ono iku. Nek ono waktu luang wis ngono ya. Wis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat rek kerja rek. Bismillah jadi barokah. Bye bye.